Watuk sirek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian seni budaya Ludruk Rama Budaya. Ugi ing dalu menika dipun sengguyung kalian sound system, ugi makarya sareng kalian video shooting. Ing dalu menika ugi streaming nggih. Wonten channel Cak Sopyan pribadi. Ing dalu menika warga seniman Ludruk Rama Budaya memenuhi undangan keluarga besar Bapak Mendang Yogi. Ing dalu menika ndhawuhaken putrinipun ingkang paringan asma nggih menika Yosi Wahyuningsih mendapatkan Sang Arjuna kekasih tercinta nggih menika Mas Ridho Fakfur. Wedal saking pundi ya? Saking Labruk. Oh, Labruk Lumajang. Iya. Mugi-mugi dados keluarga ingkang barokah sakinah mawaddah warahmah. Amin. Oke, ing dalu menika saderengipun Ludruk dipun milai langkung rumiyin menika wonten hiburan campur sari saking keluarga besar Ludruk Rama Budaya. Pramila Ibu Tata Lumak sakmenika Bapak Ibu para undangan kang sami rawuh. Monggo sami-sami amirsani pagelaran campur sari Rama Budaya. Ya, dipun iringi lelagon napa Cak Sopyan? Jenengan riyen. Napa kula? Nah, jenengan riyen. Napa ingkang dipun kersakaken Kacu Kuning artis mingga monggo jenengan nyanyi dhisik. Ayo. Monggo. Kacu Kuning dilanggam nggih. Ilinga marang janjimu wong ayu nyitrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku cek 1 2 Kacu kuning dadi pepilik nalika biyen kowe isih nyanding rono rene sing tak gawa ora bisa najan buk jadelo kena baliya wong ayu wis kangen rasane hatiku kacu kuning tajak nunggu baliya wong ayu ayo kumpul aku Rama Budaya kumpul terus Monggo Cak Sopyan
Pokacu kuning tondo kadenanku Kacu kuning dadi pepilih nalika biyen kowe isih nyanding Prono mrene sing tak kowo ora bisa dan jagung Ake-ake nak baliyo wong ayu wis kangen rasane atiku Kacu kuning tajak nunggu baliyo wong ayu kanggo tratenan Asik Pokoknya Sofian aja joget bersama aja Nuwun sewu kula seniman desa gaweanku mung atol swara sora penak wis tau tak sangka bet-abote ngingoni keluarga Aku biyen melu lodrok gedongan bayaranku mung cukup tak makan lodrok sepi aku melu jaranan karo nyambi karang gending campur saria Seniman desa aku seniman desa tanggapan rame lawungku ati pelong Seniman desa aku seniman desa tanggapan sepi saka timur jangan korong Aku trimo dadi artis gabungan Waton anak bojoku bisa mangan Pancen iki wis dadi garise Gusti yen wong urip mung saderma nglampahi Suarane mantep tenan ya. Merawiti grup Romo Budaya diasuh oleh Cak Luar Uli Cak Sowo Misran karo Cak Gianto. Iya. Iki ngene Cak Yanto Monggo, ya. nggih. Sadurunge awake dhewe artis-artis munggah nang panggung iki atas permintaan saking engkang mangku wigati Nggih, panjenengan Pak Yogi Pak Yogi, ya. nggih. Diaturi minggah wonten panggung pagelaran niki enggak ada nadar. Lah niku Nanti sak perlu Cak. nadar Niku riyin, nggih, monggo. nadar riyin monggo. Pak Bapak Yogi kali Ibu Sri. Yogi soibu sekeluarga Monggo, sak kula aturi wontenipun. minggah wonten Minggah saking kiluwun panggung pagelaran ludruk Romo Budaya. Kali pengantin Monggo. kekalih monggo. Oh iya Cak, ya penting Cak. Monggo. Monggo kula aturi minggah riyin. Nah, ben rame artis-artis munggah kabeh ben Iya. ketok akeh. Iki bidadarine Romo Budaya Cak. Iya. Tuh, Monggo. kaya
Kaya Monggo ngono iku. kemantene kekalih monggo kula aturi minggah wonten panggung pagelaran. Monggo. Nah niki perlune kanadar monggo. Nah. Kula ari ujar monggo. Oh. Monggo dumateng Bapak Yogi ugi. Yogi kali keluarga Manten kekalih ugi keluarga besar. Sohibu. Ya monggo. Monggo dipun niki dipun. Waduh lah kok PT arene. Waduh, kaget aku. Cak temenan. Panjen Pak Yogi. Pak Yogi ngomong lek wingi mene, pitike dicawi sindase sing ngene ya. Yo, ngene. Tenanan anjene. Monggo Bu. Monggo. Kemantene monggo sik kemantene monggo. Iya. Kasih. Heeh. Iya. Kalau niki nadar nggih. Monggo, alen-alen. Lintune nggih. Nah, langganane biyen. Apa marung kopi ta? Oh blijo. Cak Sopian. Iya. Nuwun sewu nggih. Nggih. Niki Pak Yogi niki termasuk bos. Lho nggih, lho, bos. Bos apa? Lho, bos tempe. Oh, tempe. Loh, iya, Cak. Masalah gak ngerti aku lek Bos bos tempe, tempe. Cak. Mangka 15 tahun, Cak. 15 tahun menjalani dadi bos tempe. Heeh. Aduh, tempe sing digawe teko dele iku ta. Lah iya, pelanggane seluruh sampai Murno Melambing ya Persil nang rene. Sampai Pasur Jambe kae. Iya, kamu kok Pasur Jambe umpamane. Walah. Temenan. Iki. Mosok sampai nang Thailand barang. Rumangsaku gak nang Thailand. Nanti ya? Nang Pakistan. Oh iya. Pakis pinggir wetan. Heeh, Pakis pinggir. Pakis. Monggo pengantin kekalih kula aturi minggah wonten panggung pagelaran menika atas permintaan saking romoipun nggih. Nah, romoipun Yogi bapake. Wis munggah ta? Oh iya. Oh iya, aku sing njukuk sesajen. Iki kupat luar. Njukuk sesajen ya. Iki. Iki bagian peno iki, Cak. Iya. Lek kupat luare janure bagi aku, lah lek ayame, Cak. Kaki aku. Lek janur karo iku. Cak Sofian. Heeh. Iki bagian. sa perlu diucapno, Cak. Iya, ucapno. Tapi iki Pak Yogi kan hitungane biyen duwe nadar terus buti nadare Pak Yogi. Matur, monggo. Nggih. Nuwun sewu dhumateng para bapak undangan, sohibu ingkang sami rawuh wonten dalemipun Bapak Yogi sekeluarga wonten ing dusun Rambak Pakis Pak nggih. Rambak Pakis Desa Jokarta. Lah niki Bapak Yogi rumiyin gadhahi nadar, gadhahi pocapan nggih. Nah lek pancen Bapak Yogi niki diparingi gampang gangsar nyambut damel seger waras slamet. Mang benjing nangkap ludruk, mboten ngarani jenengi ludruk napa mawon. Ya ketepaan niki ludruk Romo Budaya. Ya niki. Terus niku Bapak Yogi yang mau diparingi gampang kasar, panjang umur sedaya sekeluarga, mboten wonten alangan satunggal penapa. Niki nangkap ludruk. Terus niki nadaripun sampun diucapaken sampun luar. Niki monggo kupat luar tolong Cak Sofian. Iya. Ya manten. Cita tolong Cak Sofian. Becik keliru. Nah niki nggih. Niki jenengan sekseni sedaya Bapak Ibu para undangan ingkang sami rawuh
niki Bapak Yogi gada nadar lek dipun paringi gampang gasar nyambut damel panjang umur murah rezeki mboten halangan setunggal menapa-menapa. Nah, mendakadai nadar nangka blutruk nopo mawon sakniki sampun luar. Pun mandap riyen jenengan. Lah jenengan niki jenengan joget iin cenoso sak lagu. Ini kita iki apa dikene aku apa ndak? Bantalan tangani. Ayo le bantalan tangani le. Spesial buat tuan rumah, bahagia selalu. Kedua mempelai sakinah mawaddah rahmah, bahagia dunia akhirat. Amin amin. Lekal-lekal dikasih momongan yang soleh dan soleha. Amin. Sawer pade.
salam kerong. Oh, salam kerong. Nambah maneh. Ya tambah meneh sangune. Lagune salam kerong. Nggih. Bawa dik sisik ya. Nggih, Rama. Salam kerong tambahan wuwul. Sangune tambah meneh-meneh. Wis 5.000 tak apa-apa we. Tak cul murahku. Nggih. Salam kerong. Madura lah. Duh, angin. Depak aki. Sekelangkong badai. Salam kerong mak dari budu. Ayo lek Salam de Rama benepu sayang Cukende Cukende. Tretan malam mangken sepadaan polong. jene rodo anu jene masih sama peraturan jene nget-nget kan. Mantap. Yuk, tarik bro. Romo budaya. Say. Buba. Ayo Bunda goyang Bunda. Ayo dah. Asik.
Pak De sudah. Terima kasih Terima Sobat. kasih Pak Yogi. Cih, Pak semoga Yogi. tambah lancar rezekine. Iya, mudah-mudahan diparingi Masnya punya lancar. nih, Mas. Juga kita mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Cih. mempelai berdua. Semoga rukun-rukun selalu, oke? Ya, Sofian. Temangan saya peta. Aduh. Ya. Iki Mbak Jun iki. Kari Siapa? Pak To cek munggah. Oh, ngono ah. Iya. Oh, iya. Nanti iya. Pak To cek munggah Ah. diteni Pak Yogi Ah. temangan. Temangan. Monggo Pak To. Oh, Monggo. temangan gelu. Monggo. Ayo, temangan. Mbok pilih ingkang pirsa, mbok pilih kebar nyunyun lagu, monggo. Monggo Pak To. Ya. Pak To. Ekar bangga sangale makar bejeje Yale. nyelebule dangale masih kejeneng mayo temang cak Sopian semalam makin Pak lekene kepir kare karjena Bapak Yogi Kelinting akile plotan talnya nanam dundung le tengah lapangan eding akile tretan sebenyak neka kenting permintaan Pak Yogi temang-temangan kan kabar paong cak Sopian mae sesebut semakan atangale sabe elati mulai teroreng ratin mulai ki lambe saking tiga apong jeli rokok napane paling aman rokok cap pupi nyaman rasana norok sapa Pak Yanto balai mangken paling nyaman norok Pak Yogi banyak besenakan daripada jangan maaf jeneman yo balik kene cak Sopian mae pandiin mater pada bakto belajar omor balik kene jangan mae beliin samper sarong duma pesamperan ngalak kacale leserember peker terong duma pikiran tretana Pak Yogi makin kudu pada ngobrol. Oh langsung bojo loro cak Sopian permintaan Pak To. Senengane Pak Iyat. Langsung bojo loro masih. Monggo. Pak To somut konae. Oke, sip.
sajan penoti maru mikir belanjane mikir kebutuhan ojo sampe bengong ati ya dik aduh enake sing setino kanggo jamu jamu dik rabi loro lek gak jamu gak ngatasi ada pokoknya dek ayo rodo betengan geser iki geser ayo toh apa dik ah iya iya Obat ora bisa turu ojo kuwatir dik sajan penoti maru mikir belanjane mikir kebutuhanmu ojo sampe bingung ati sik terus sing setino kanggo jamune dik jamune aduh wong bojo loro lek gak jamu ndok 40 gak ngatasi Oh, ngono. Dik. Iya kudu jamu sing setino kanggo jamu dik napa Anakku sing monggo salajengipun napa ingkang dipun kersakaken arek iku lho. ah monggo keluargane monggo sanjang kali Pak Yanto Arek iku. Pak Yanto mosok keluargane Pak Yogi iki Wah, tok sing kecak. munggah lek akeh sing munggah Iya. culan ya Ya, Pak Sutir, Pak Jami. Ya. Monggo. Monggo Pak Sutir. Iki Bapak Jami, monggo niki keluarga besar. Monggo. Ya. Monggo. Panjenengan nyuwun sing keras wonten. Nyuwun sing alus wonten. kaya Ya, to monggo. Hah? kaya to Sing halus kaya gelembung. oh glepung Iya. oh Nek sing keras ngene iki ya. Ngene iki. gubuk Monggo. asmara Cek dibawain aja Sopian. Cek monggo. dibawain. Gak usah ojo bawa kesuwen kok. Oh iya. Kesuwen mangko Pokoknya bawa. langsung gubuk asmara. Wis Monggo. kari-kari soalnya durasi. Monggo. Heeh. Langsung gubuk asmara. Acara yake ono Dilangga klepo. bantu konten langsung biasain aku. Ya, oke. Gubuk asmara. Monggo. Monggo. Mas Arif monggo. Sutir, Mas Sutir. Monggo Mas Sutir. Wau kula nggih ketinggal Pak RT wau lho. Malah ngladeni. Lho, temenan. Diladeni nang Pak RT nanti Pak RT udah munggah. Monggo Sutir Pak Arif. Sutir Pak Arif monggo. Dirantos Pak Yogi. Oke, enggal menika lelagon ingkang dipun kersakaken kalian Bapak. Lelagon menika kula aturaken dumateng Yodo lan Sinoman. Sugeng mitangetaken monggo niki lagune apa Gubuk Asmara. Yen liwat aku Monggo lagi tengah. Nah, mriki. Nah, cek ketok kamera. Nah, biar kelihatan di kamera. Soalnya niki streaming siaran langsung.
ing cegak kebak tulisan warna abang tondo isik prawan jenenge gubuk asmara biyen kaedet go andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara yuk Kepekae nyimpan wati awewet biyen tumeka saiki Kepekae kebak crita wayah wengi nganti gagat rena Dadan sajroning ati datan lengkur saya merati Aku kowe dadi garwa maragalen ning gubuk asmara ayo joget bersama Romo Budoyo yang liwat aku kelingan gobok kae gunta dong warna abang tondo isih prawan Gobok asmara biyen kae tak doa tresno tanpa bantal tanpa kloso penapati ketapan asmara Kepekae nyimpan wati nyanti besok nyanti tanggal wali Kepekae kabak crita wayah wengi nganti gagat rena catetan sajroning ati jangan luntur saya marati aku kowe dadi garwa warga leren ning gubuk asmara nah niki Cak Sopian ya cak nah, niki abahe niki nyuwun napa Pak sarip kaya ngono abane kaya oh sarip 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 duduk aja dikuwaki sarip aduh rukul sarip rukul Gunung Sari ya Gunung Sari Tiga versi Tayub. Versi Tayub. Lah iki kok diliwat. Dibesani monggo.
gendang kene pelarisaken. Monggo diparingi Gunung Sari ya. Ya. Gendangane Gunung Sari. Gendinge Sarip. Monggo. Kono bagi ati ono. Iki cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajal ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambak Yoso lurah Gedangan kok dadi loto plakonan ngantek loto tindak isa benang-benang nake pancen kok Sarip dikepuki Sarip ratrimo lurah Gedangan dipateni wetan-wetan kali jagoane baiti usir dokar buruwe apa haji kulon-kulon kali Sarip jagoan sekti musuh bebuyutan baiti disutuk lagi yen Sarip gaweane pancen maling ning asile diwenehke fakir miskin aja ditiru iku sandiwara kuno critane lutruk yo Sarip Tambak Yoso iki crita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajal nake pancen kok Sarip dikepuki Sarip ratrimo lurah Gedangan dipateni wetan-wetan kali jagoane baiti usir dokar baruwe apa haji kulon-kulon kali Sarip jagoan sekti musuh bebuyutan baiti disutuk lagi yen Sarip gaweane pancen maling ning asile diwenehke fakir miskin aja ditiru iku sandiwara kuno critane lutruk yo Sarip Tambak Yoso matur sembah nuwun Cak ono maneh Cak Mantep pokoke sih ono keluargane maneh. Pak Yogi iki akeh Pak Yogi iki pancen yo akeh. akeh keluargane Pak Yogi Pokoke lagu dangdut ono, lagu campursari Wah, yo ono, ono, sembarang iki ono. versi tayub Iya. yo ono. Romo budaya iki. Romo budaya sembarang ono ya. Pokoke Iya. yo. Salome. Salome monggo nek Romo budaya Nggih. niki. Lali janjine jalukane Pak iki. Nah, Pak ono sing lali sampean. Ono sing lali. Ono sing lali sampean. Panjak kendang. Panjak kendang lho. pajak kendange kok. Sampean eling. Iki senang kabiyen. Iki lho. Iki sing ono jarane biyen. Umah iki. Iya. Yuk.
Salome Jaipongan sapa singkate? Wah, Salome Jaipong jare cah. Salon pas Salon pas. Salome Salome salobangku rame Asik. salira kok kate gelut apa ya salira sali aku sari istilah zaman ayana Salome di mana-mana Salome Salome salobangku rame-rame asal-asal mana tahan babaku mana matur nuwun. Ya niki Pak nyuwun apa iku mau ya? Lali janjine. Lali janjine ya. Iya. Lali janjine ya. Ayo kene sing njaluk lali janjine kene. Ayo lali janjine. Lali janjine. Oh iya. Lali janjine. Sik iki lali janjine sih. Mari lali janjine Toman ya. Nah. Iki lagune sik campur sari ya. Lali janjine. Lali janjine. Yo. Yo, Romo Budaya. Ayo bade. Asal. Dino Minggu
Nggih. Apa masih ndak teles apa sih? Mari kecempung Belumbang. Bener wis. Oh iya, warga saka Becoro iki kan. Iya tungkano ya. Oh iya. Pak Buang ya. Pak Buang dibarengi dulur kini keluarga besar juga terima tamu. Ya monggo. Monggo. Jadi Pak Buang, oh. Kari sak lagu ya Cak ya. Keluarga besar karena saking Becoro niki tinggal satu lagu. Patung ngremo sebab niki ceritane panjang. Nggih. Ya memang durasi Cak iki, durasi. Oke. Ya satu lagune apa sing dikersakne? Kerajakan Banyuwangi. Monggo. Musyrik. Ayo nih. Gas le. Gajakan. Mana Pak? Be aku Pak. Gajakan. Aku termuter sik tambah ndak iso Pak. Hah? Oh, masalah sawer apa jare Abah wis. Tempe pasirian, Pak. Jo. Tempe pasirian 10.000. 5.000 ndak apa-apa Pak, tak jul murah yo wis. Yo ayo ndak apa-apa saiki wis Kak. Ayo Gerajakan le. Gajakan. Wow. Kerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani ngilangaken susahe ati goreng pasir-pasiran sembur-semburan keretoan ambi mangan selodoran alana waton uper-uperan hey Rama budaya Gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayangan mati janji urip jari sir-siran ambian dengan gendeng asli Banyuwangi Kerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon tanekani
asli matur semanipun penghormatan dumateng Bapak Buang Sing Bejoro campur sari wedal dalu sakmenika kula cekapi samaten mbok pilih wonten kalebatanipun anggen kula matur kali Cak Sopian kula Cak Yanto pribadi nuwun agunging pamunten dumateng panjenengan sami. Wis Cak iki diakhiri awake dhewe mang ngucapno assalamualaikum. Duh iya Cak. Saiki yo diucapno gilirane sampean. Iya iya. Nggih kula akhiri semanten bilih wonten kekirangan kula nyuwun pangapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.